Wes siap, Tun. Wengi iku aku mulih saka lelungan, ngupaya dalan urip kang luwih kepenak. Anggone melu dungsangan dadi blantik candak kulak dodolan sapi, kebo utawa wedhus. Kayane mung kesel mloka mlaku. Sikile keju prambati otot-otot awak sak kujur. Gunung turun sing katon jenggelek ing kiwane dalan kang dipecaki. Nanging dadakan mripate dicek-cek. Ing panyawang ana cahya mlaku. Bareng cedhak jebul bocah cilik sing katon. Ana rasa ngungun. Omahku dhuwur kono, Lek. Tembunge ora enggal diwangsuli. Ngelingi wayah ngene, bocah sakmono kok lunga dhewean. Aku lan simbokku lunga ora poyan. Wong jarene kene arep dora arek. Rembukan bali jinem. Angin subribit nyempyok-nyempyok wit waru lengis sing dienggo ngiyup. Nek lek gelem, aku tak melu sadurunge panggonan iki dijugrukake. Mung kala-kala aku teko omahmu ya, Lek. Lan aku bisa rewang-rewang golek rejeki. Kowe rak lagi bingung golek rejeki to, Lek? Wong lanang bojone Karyatun si Badri kaget nalika bocah sing ngajak ngomong menyat bengiku. Kayane mabur. Rumangsane lagi sanyukan wis tekan ngarep omah. Lelakon iku lagi diceritakake Karyatun esuke. Bojone sing maune rangu-rangu usanane melu katut. Mengko bengi ditemoni sing apik. Kepara oleh macak dandan sing ngresepi. Sapa ngerti iki dalan becik karben urip iki rada kepenak. Lah Kang Bardi, aku ana bangku methuk tekane. Sendire didokok cedhak lawang mlebu. Wis ya, mantepno atimu. Kenthong jagan cedhak langgare lek jais. Gumlunthang muni kaping 12. Pertandani yen wis tengah wengi. Karyatun jumangkah tumuju senthong. Tekan jero isih kok bernyawang peropane ing lemari sing ana kacane bunder. Konde didemek-demek karo mengamengu terus lungguh ing pinggire kasur sing wis kempes. Ibu kagete nalika keprungu lawang iku kaya disurung. Mak jebul, bocah cilik mlebu senthong. Anggone mlaku trunyal-trunyul, nyedaki meja, mancat kursi, nyelehake kotak. Bubariku terus nyedak. Karyatun arep jerit nalika weruh yen bocah iku gundul ngadeg ing ngisoran. Terus nyengklak munggah lungguh jejeri. Ora kenyono. Terus melangkah ing pangkon nanging rinoso krasa antep ing pangkone. Saengga banjur ambruk lumah-lumah ning ndi. Dadakan ana rasa sing tumlusur awak sak kujur. Maknyut kelingan wengi sing sepisanan nalika nganten anyar. Tangane kaya ora sadar ngudari peniti ing kebayake. Bisane wong muni pangangluh. Ah. Esuke Karyatun tangi sakwise krungu jago kluruk saut-sautan. Ceplek cedhak lawang wis mati. Iba kagete nyumurupi sandangane ora tumata. Enggalan kutange dicandak, kebayake dikancingake, rambute dibiake memburi. Mung sing ngagetake ing gulune krasa ana barang gumandul. Kalung. Oh, kalung. Banjur ngadeg ing ngarep lemari kaca. Mripate tempuk karo suweng ing godhongane kuping. Suweng.
Ing ngarep kaca mingar-mingir ora krasa ing tangane kagubet gelang mlungker. Ing ngarep kaca anggone mingar-minger lambene gumeter alon. Oh, ora kenyono bocah iki. Saiki kepengin lungguh ing meja kamariku karo nyawang peropane kang rinengga mas-masan. Mripate tratapan nalika ngawruhi dos dibungkus kertas abang. Bareng dibuka dadi rame. Hah? Dos dikekep ing dodo, terus disimpen ing sela-selane sandangan lawas sing tinumpuk ing lemari. Enggalan metu saka kamar, terus bablas mlebu pekiwan adus gebyar-gebyur. Bali mlebu sentronge. Saiki wis malih prajengane. Dandanane kaya nyonyah-nyonyah, rambute dijungkati memburi. Nganggo rok terusan sing dadane katon mecungul. Lambene diabangake. Kalung bandul ngebet gulu. Suweng kumerlip ing kuping. Gelang gligen ngrenggani tangane. Ing ngarep kaca mingar-minger. Ing kamar tengah bojone isih jingkrung kemulan sarung. Banjur menyang pawon ngecom kopi kesenengane bojone. Ora ana tembung sing kawetu kejaba bola-bali nyawang gelange. Iba kagete nalika tangi gelas kopi wis sumepak. Nanging sing banget rame ana wong wadon ayu nunggoni. Dadakan menyat arep ngruket. Kamar mandi dhisik kono to, Kang. Aja kesusu. Hah? Ton, kuwi kowe to? Lah kok kira wewe ngendi? Badri menyat karo buang sarung. Melayu memburi adus. Ora suwe wis jumedul enggalan dandan terus arep gapyuk bojone. Ora kena saiki. Lanjur kapan? Durung wayahe. Pawongan iku ditinggal mlebu sentongan. Badri balik ijen meneh. Nanging mung mintip-mintip ana ngarep lawang. Aku arep metu sik ya, Ton. Wingi wis janjen karo Kang Saidi ngoyak rejeki. Omah iku dadi sepi. Sakwise ngetutake sing lanang, Karyatun enggalan mlebu sentong. Tumuju ngarep pengilon, ubeng-ubeng karo nyawang blegere. Busanane ambruk ing peturon lumah-lumah. Pandelenge tumuju swara gumerite lawang. Sentong iku senajan awan, gandeng cahya saka njaba ora ana. Dadi krasa remeng-remeng. Dadakan keprungu tembung alon. Aku kok, Pak, ra betah nek ora kumpul. Bapak ndok ojo-ojoki ngoyak dagangan. Tembung sing krungu lamat-lamat. Nanging arep omong lambene alot. Nalika iku lungguh jajar. Mak, kae ndak gawakake tinggo seneng-seneng. Kanthi rasa wedi, dheweke mung mantuk karo ngekep ing sandinge. Nanging ing panyawange kaya mudhun jalari awak kaya mungkrat gedhe. Mak, aku kangen, Mak. Iba kagete. Pawakan bocah cilik mau saiki wis malih dadi beda. Katon regemeng gedhe dhuwur, ambruk nindhi. Nadyan pikirane isih wutuh. Nanging ana daya liya sing kumrambat sak randuning awak. Apa maneh nalika sing diadepi dudu bocah cilik maneh. Tangane krasa tumlusur, budali penganggone kabeh. Awake kaya mung pasrah. Angen-angen kumleyang tekan awang-awang. Donya anyar kang durung nate dipecaki. Embuh kaping pira angin tumiyup lembut, lemesake awak. Kejaba mung pangangkuh ah. Nalika Badri teka, penganggone isih durung tumata. Tekan ngarep lawang, raine isih suntrut. Saka ngendi, Kang? Wegah, jero sentong, bloso turu. Sedina gur ngono. Iya, bubar ana pawon terus ambruk. Lah iki mau
lungane wis entuk bathi. Jarene pengen tuku. Tuku apa to kono? Gampang kok, Kang. Bubar iku sing lanang menyat memburi. Terus resik-resik. Dheweke isih denger-denger ana bangku. Pikirane kumleyang marang lelakon pindho sing jelari awak ora duwe panguwasa. Piye mengko nek nagih janji? Pikirane mubeng. Nek perkara nemoni bocah cilik iku ora kangelan. Bar lelakon iku sing angel anggone ngandani. Pikirane nglagut, tumlawung adoh jumangkah mlebu sentong, terus dumlujur lumah-lumah. Bojone durung katon ketebange. Dadakan wae pangrungone dumeling adoh. Ton, bojomu diladeni wae. Mak jenggirat krungone. Nalika iku Basri mlebu. Apa isik ngantuk to, Ton? Lawange dikunci pisan. Rasane ngantuk. Ya wis, nek ngono turu wae. Badri mengarep ngancingi lawang. Kelingan kepingine wingi bojone janjeni. Dadi ketoke dina wengi iki. Apa maneh wis nyasmitoni. Wayah ngene wis mapan. Mlebu sentong terus diruket. Nanging bojone mung anteng wae. Atine wis murup ngobong angen-angen. Ton, ayo Ton, ayo. Wes Kang, wes. Sing keprungu swara pangangluh. Kebangetan. Esuk-esuk seminggunan saka kedadian bengi iku. Piye kowe Kang? Arep piye Kang? Kowe wis nrimo awakku sing kaya ngene? Ora usah dipikir mumet. Kakang rak wis mbudidaya. Mekane aku bisa kaya ngene iki. Apa maneh dalane Kakang yo lancar. Nyenengi ati kok Kang, tenan. Dadakan ana rasa gumbreget tumlawung ing alam liya, banjur tumlawung tembung. Katremno atine ben golek rejeki jaban rangkah nganti nginep. Njur aku bisa. Mak tratap atine krungu swara tumlawung adoh. Engko bengi mulih jam pira, Kang? Ngopo to, Ton? Tanpa wangsulan, nanging dadakan ngruket kraket. Wong loro wis kekep-kekepan ing bangku. Lagi ucul nalika ing jaba keprungu lawang ditotok. Enggalan mlumpat buka lawang. Oh, Lek Pardi. Ha sida ora iki? Baedan apa nek ora sida? Pardi terus memburi mlebu sentong. Cepetan ngekep. Ing jaba Lek Paidi sing ngadeg ing ngarep lawang. Ra ngombe-ngombe dhisik, Lek. Wes ora usah. Engko golek ing dalan wae. Karo isih ngeterake bojone karo Lek Pardi. Pikirane dadi nglagut nyawang bojone lunga golek pangan. Nyedaki sore angen-angene kelayapan. Bojone sing krasa gelo. Banjur rasa sing diawaki kanthi kanikmatan barang wewean. Nalika kena ngisak langgare Lek Jais, lawang arep dicakilake. Atine gumliyer, mula mung banjur lendehan ing pangku-pangku. Mung pikirane tumlawung, kaya ana kliwere wong. Disawang jam gandul sing tumemplok, durung tengah wengi. Ana rasa kepengin mlebu sentong. Lawang sentong disurung alon, terus mlebu sentonge arep ganti penganggu. Roke dicopot, nanging ana rasa wong dudut mung raine ketutupan. Aku kok Ton, kangenku ora iso dicandhet. Isih diterusake ngudari barang sing tumemplek awak. Iki aku kok Ton, merga kangenku aku terus mrene. Karyatun krasa kikuk.
Nanging sumuyut rasa sing teka dumlujur ngebaki dada. Terus ambruk ing peturon. Ing sanding ana pawongan kang begagah ing sentong remeng-remeng. Ora suwe wis keprungu obah-obahe ngranjang wesi kuno iku. Lan suarane Karyaton sing ngeses-ngeses bola bali. Wengi sepi sing miyak ati. Kenthong subuh gumlontang, krasa awake adem. Iba kagete yen awake lemes. Yen awake gumlimpang mung dikrukup jarik. Pikirane nglagut, lelakon mau bengi. Rasane awak lungkrah, lemes, kesel kaya lungan adoh. Banjur alon tangi. Ing sandinge ana buntelan kaya kantongan. Bareng dibuka cumloro cahyane. Oh, Mas sinten? Ing kadohan keprungu suara adoh genta-genti. Swara nanging tembunge padha. Wis siap, Tun. Wis siap, Tun.